Faidah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faidah Faidah Asati satu kang nomor 6. Wasamani na 80 kuruyatin wa take. Anil Khadiri saking Nabi Khidir alaihi salam. Apa inna sak temen Nabi Khidir iku takhola. Mancing sapa Nabi Khidir. Nabi Khidir iku alal abid ing atase apa iki jenenge wong kang ahli ibadah. Al-Asbihani kang bangsa Asbihani. Ala dikane ana sapa abid iku bijabal ana gunung. Libin Yanin. Apa mau jenenge iku bijabalin ana gunung Libin Yanin kang kedue gunung Binyan. Akolane li dawuh sapa Nabi Khidir. Ala alimuka ana to ora meruake sapa ning sira. Ana to ora meruake iku ya maksude apa kowe gelem tak eruh, apa gelem kowe tak eruhno, tak duduhi. Sayane suwi-wiji tangkal kang bisa manfaati apa sapa sira. Iki kelawan syekh al-muslimin antara Islam. Makutiba kang ora den tulis apa syekh. Limari den krana kanggo wong loro ila abro au kecepa marasake ing marit sapa wa taala Gusti wa taala. Wala lidenen ora krana kanggo utang. Ila kodo kejaba paring bisa nyaur soke ing dain kejaba paring bisa nyaur ing den sapa wa taala Gusti wa taala. Kala matur sapa abid nangge pakolan bidhawuh sapa Nabi Khidir lau maring abid kataba mesti sapa Allah Gusti Allah. Ya kata apa kena alipe untuk kata apa nulis sapa Allah Gusti Allah. Kata apa mesti sapa Allah Gusti Allah kuli sayen. Mari saben-saben suwi-wiji al-wahid kang siji sapa Allah al-hadu kang apa iku mau jenenge ngijeni sapa Allah. Al-haq. Iya, kok kata apa nih mana nih? Enak Allah tukang ini alipe ngene iki ungker iki berarti kan gak kanggo tapi lamun kok ya ora patek muni ya enak dikanggono. Enak dikanggono. Uktub nulis sapa sira? Uktub nulis sapa sira awali kulli syai'in. Awal cara mane awal ikuli syai'in kang duwe ikuli syai'in duweni sakabehane saben-saben suci. Allah itu kang siji sapa Allah, Allah itu kang ngijeni sapa Allah. Awali kulli syai'in al-wahidu al-ahadu al-hayyu yusabbihu lahu ad-dolalu. Allah kang ijeni sapa Allah, al-hayyu kang sugeng sapa Allah. Yusabbihu moho nucake
utawa maca tasbih laman Allah apa dulalu iyup-iyup wa alqa lan nibake sapa soni undat kang agawe si yusabbihu lahu ad-dulalu wa alqa soniun itu tulis wae kabeh layu diriku ora nemu ing sone layu diriku ora nemu ing sone apa algo sasar lae saorane iku kami seliki padane Allah kane tambahan wa syai'un suci-suci bahwa te awal asami kang banget midhanget albasir kang banget ningali wa sholalan muga-muga paring rahmat den sapa Allah Gusti Allah sayyidina ing atas Gusti kita Bapak Muhammad dengan Nabi Muhammad wa ala alil muga ing atas keluarga kanjeng Nabi Muhammad wa sabna sahabat kanjeng Nabi Muhammad wa salamalan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ai alaihi ini iki ditulis ki ya kanggo wong sing lara. Wong lara ditulisno kuwi terus wis benak di celuk ning banyu diombe. Ya kanggo apa ya lah. Tangfa'u bi al-muslimina. Manfaat kanggo pira-pira wong Islam. Sembarang kali lah termasuk wong lara bareng. Nulis kuwi awal kulli syai'in al-waqitu al-hadu al-hayyu sabihi laudulalu wal qasidu la yudrikul ghayyu laisa kamil syai' wa wasamiul basir sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam tulis kuwi wa akalan cerita sahabat ahli ilmi sebagian ahli ilmu wa dos apa kala sahabat ahli ilmi akom tumukim sapa ingsun mudatan ing dalam mongso suwijine mongso itolapi ing dalam nuprih palam yutah mengko den buka sapa ya ingsun wajtama tu mengko kumpul sapa ingsun bibati salikina lan sebagane pira-pira wong saleh waka syafani mengko buka sapa salikin ingsun lae magrib aja diadani sing ngandan ben badhe priye kecuali aku tak kongkon ini adane pin jarang tak kompet pakar sawane moko buka sapa batu ingsun biasa kelan pira-pira suci-suci iki khotir ing dalem jero ati ingsun ing dalem jero ati ingsun pakul tulen matur sapa ingsun la maring batu ya saiki Gusti ingsun hakiman kelan hakim wong akto kakang paring sapa maning sira undonga sapa sira dikanggo ingsun pakolan lida sobat kul ngucap sapa sira yaman ing yaman biadihi maqalitul khairi yaman udat biadi kang iku ana kekuasaane man maqalitu tai maqalitul khairi tai pira-pira gemboke suwi-suwi ulu yaskabane khair wa ilailan maring Allah yurja'u den balekake yurja'u den balek apa amru perkara kulo sikabeh ya fatahu datang akeh bukae ya alimu datang akeh ngawurine iftah buka sapa si tuan alayang atas ingsun fathan kelan buka qoriban kang parek ya fatahu datang akeh bukae ya alimu datang ngawuri wala coba tu pakul tulen matur sapa ingsun dalika mengkono ya man biati palama nimtu mengkane turu sapa ingsun adekane turu sapa ingsun kala latang dalem mengkono wong kala mengko ngucap limaring ingsun sapa kailun kang ngucap ilmana ming dalem turu ya hadahu iki wong Qad fataha teman-teman buka sapa Gusti Allah kang tasira. Kala to sapa batu. Kawa demi Allah mongko demi Allah. Ma qara'tu ora maca sapa ingsun. Sayane suci ibadah ing dalem sakwise maqali kuwi. Nggih.
Bata ing dalam sawise anu Bata ing dalam sawise nim tu tilkalailan ila pata kejaba buka sapa Allah Gusti Allah ngatasi ingsun piye ing dalam sik ibarakatil kalimat iklan barokah pira-pira kalimat wa barakati syakilan barokah syekh nafa muga-muga paring manfaat sapa Allah Gusti Allah iki lawan syekh pami malang Gusti ngasane perkara wujudan jentemu koma ikhotil fakiri Burhanuddin kelawan ana tulisane Al-Faqih Burhanuddin Al-Alawi idar arata utai tulisan idarata ing nalikane ngarepake sapa sira antur zako yen to den paringi rezeki antur zako yen to den paringi sapa sira al-khidha ing apalan gampang apal pakul moko ngucap sapa sira Dupura puli sholat ing dalam sawise saben-saben sholat amantu billahi wahidil ahadil hayy la syarikalah ing amantu billahi wahidil ahadil hayy la syarikalah amantu iman sapa yen billahi ing awal wahidil kang siji al ahadi kang ngijeni al hayy kang sugeng la syarika ora kang nyekutan iku maujud maring Allah wakilan denanturake apa ida sita indane kane ngarepake sapa sira alatang sayen ora lali sapa sira arpaning huruf aku ngucap sapa sira qabla qiraati dalam sadurunge maca Allah mafta alayya hikmataka wangsur alayya rahmataka ya dzal jalali wal ikram Allah maha ugi buka Tuhan alayya ngatasi ingsun kalimat yang berbeda kalimat Tuhan mangsur lan mugi gelar Tuhan alih ngatasi ingsun kalimat akang ngene hikmah Tuhan hikmah ilmu manfaat mangsur lan mugi gelar Tuhan alih ngatasi ingsun rahmat Tuhan ya dal jalali zat kang duweni keagungan wali keromilan kamulyan wakilan aturake apa idarata ing kan ngarepake sapa sira antakune entono sapa sira iku afadho nasi luwe apal-apale menungso wakul mongko ngucap sapa sira indal paruhi dalem kan rampung milakira ati saking maca bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ada kulli harfin kutiba den tulis apa ya iku mau jenenge tak terus iki diwaca iki ya iki ada kulli harfin kutiba ayub tabu kutiba ayub tabu abadal abadin dahrod dahirin ya. Terus itu ya diwaca ya bismillah kan asman Allah subhanahu wa ta'ala suci Allah alhamdulillah sakabehane puji kulile Gusti Allah wala ilaha illa ora pengarang kang tersembah kumujud lahu kecuali Allah wa ta'ala akbar kang luwih agung wala qalan ora ana daya sumikir saking ngedai maksiat iku maujud malah kekuatan lakoni ibadah iku mau jadilah bila kejokan pitulungane Allah al-ali kang luhur al-azim kang agung ada kulo harfin kan hitungan saben-saben huruf uji bakang den tulis sapa kulo harfin ayu tabu den tulis sapa kulo harfin uji bakang wis den tulis sapa kulo harfin ayu tabu bakal den tulis sapa kulo harfin abadal abadina dalam selawas darat dairina tegese ing dalam selawas iki diwaca kuwi ya wakilan tenaturake apa iku mau jenenge wami malam iku tengah sing perkara tabayane kang pertelo apa naku kemanfaatane mak ora polan dewe apa barokah mau te perkara wujud kang jenemu apa mak iki khatibatul ulama kelawan tulisane sebagian ulama nafamu muga-muga paring manfaat apa Gusti Allah
bihim kelan ulama yukalu dan ucapake pada kuli fardin dalam saben salat fardu apa akdatu likuli haulin alqahu fid dunya wal akhirah la ilaha illallah sampai enteng ya akdatu nyawisake sapa ingsun likuli haulin maring saben-saben pekewuh alqahu kang tinemu sapa ingsun ing haul kang tinemu sapa ingsun wal fid dunya ing dalam dunya lan akhirat la ilaha illallah ing la ilaha illallah wa likul amin lan maring saben-saben priyatin wa milan sedih masyaallah ing masyaallah wa likul nikmatil maring saben-saben nikmat alhamdulillah ing alhamdulillah wa likul roko lan maring saben-saben longgar asidatilan kosong asyukrulillah ing asyukrulillah walikulli akjubatin lan maring saben-saben gegawoan subhanallah walikulli dzambin lan maring saben-saben dosa astagfirullah ing astagfirullah walikulli musibatin lan maring saben-saben musibah innalillahi ing innalillah wa inna ilaihi rajiun walikulli dzakir lan maring saben-saben rupak hasbiyallah ing hasbiyallah walikuli qadha lan maring saben-saben apa iku mau jenenge qadha wa qadar lan qadar tawakal ing tawakal tu ala Allah walikuli taat lan maring saben-saben taat maksiat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ing la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Faidah tu Faidah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faidah Faidah sabda dengan pitu. Atamano 80 iku zakar nutur. Patus laku iku zakar nutur sepatu salafi. Bagane ulama salaf. Kenal ulama kang saking ulama. Ana maning sak temene wong kata bakal nulis sapa man. Ismawe asmane wa fi ina ing dalam wadah. Mukarrorin kang den bulan baleni mukarroron alih den bulan baleni ihasabi maklan ilang-ilang bareng ya saukang amot apa ma alina ing wadah parasalan nyirat-nyiratake sapa man bi kelan mak wajal masru ing wajah wong kang klenger ikhtaro komongko kobong apa saitonu setane masru ya. Jadi nulis lafat Allah kuwi ning adah sak akeh-akeh sak cukupe sak sedenge adah kuwi tulisan Allah. Ya. Terus dilebur nganggo bayu disirak-sirak wong sing klenger, wong sing semaput, wong sing kesurupan. Pokoke sing wong sing kena gangguan jin apa setan ngono ya.
Pada sapa albuni walakat amartu lan yakti teman-teman perintah sapa ingsun. Bidalika penak iki ya, penak gak aneh-aneh syaratnya. Bidalika kelan mengkono-mengkono rasa kuwi. Rajulane wong lanang kana kang ana iku lha gedhe rajul. Sapa bulamun bocah. Yasra kang kelenger sapa hulam. Mundu arba'in ing dalem mangsa 4 pasal 30 apane sanatan taune iki ora bocah iki punakawan iki umur 34 tahun itu anu punakawan ya seru kang kelenger wah iya ulan mayakin wa yaulan mayake ing gulam wa yaulan mayake ing rajul ngono ya apa amru perkara ning gulam Pak takapanune netepi sapa rajul salah satu ayam ning dalem 3 dina wakata baulan nulis sapa rajul ing ismawah kuwi para salah nyirat-nyiratake sapa rajul bi kelawan ismawah ale ngatasi gulam wah taro kemoko kobong apa setane apa jenenge gulam ya 34 tahun ya lara diganggu setan ya cara penake ngomong ngono apa kalau gendeng dengan kesurupan dengan setan dieloki setan selama 3 hari ini ya digara selama 3 hari disirat-sirati wajahi walam ya'ud waras jan walam ya'udu lan ora bali sapa setan ilahi maring gulam ya badu ing dalem sause ihtaraka kuwi wa utawi ismau wa iku ismul kamali asmo al kamal wa tamamilan asmo at-tamam al kamali dat kang sempurna wa tamamilan tegese sempurna asmane Allah nganu ya duduk gak lafat Allah gak ya al kamal karo at-tamam itu ya al kamalu ambek at-tamamu kuwi ya sing ditulis kuwi ya sing ditulis kuwi asma al kamal ambek at-tamam ora Allah ngono gak ya wa ta ismu wa iku ya dipu bisa ngilangake apa ismu bil ilali kelan pira-pira lara kuliah kabeh ilang wis apa iku mau jenenge anu wis cara sampean dukun ning modale kuwi tok ya modale asma Allah al kamal ambek at-tamam wis kuwi tok wis kanggo penyakit apa wae nek wong lara piye tulisno ambek apa modale ada apa piring apa cowek wis nek wong mara saking napa niki saking napa wis pagaku ya terus al kamal ambek at-tamam dilebur karo banyu sira-sirane wajahe wonge utawa diombekno ning wong iki wa kadal kal niku kaya mengkono-mengkono ismu tay asman arupan al ilahu asma al ilahu wal muhyi ismani al muhyi lan asma al muhyi ismani ku asma karone jalilan kang agung karone nafiani kang manfaat karone isti'anati krana kanggo njaluk tulung fil makaning dalam panggonan milal marati saking loro paman kete sapa niku takhoda ngalap sapa man khotaman ing ali-ali nipi doti lasange perak wajah malan ngumpulake sapa man huruf alismaini ing pira-pira huruf asma loro bil jumlah lan pira-pira jumlah al kabiri kang gedhe wakata bala nulis sapa man ing wakata bala nulis sapa man ing
apa iku mau jenenge akata bali sapa man ing jumal wiskon ing akata bola nulis sapa man ing jumal wiskon ing wifik akata bola nulis sapa man alisma ing asma loro alege ngatasé apa iku mau jenenge alege ngatasé khotam dairatan halim mubeng waktin dalam waktu mubarakin kang den barokake kana mongko ana iku piye dalam khotam apa tanasubun kepantesan minal hayati sing urip awal uluhiyah lan sifat kepengeranan wa yaute uluhiyah iku al kibriya sifat gumedhe kaya kunulan ana sapa hamilu wong kang nggawa khotam ya iku rois dadi kepala matufan kang den welasi painau mongko sak temene hamil iku mujamalan dan paringi bagus ya mujamalan dan paringi bagus hayati dalam uripe hamil terus azizan kang mulya ki muhimmati dalam pira-pira sejane hamil patoba'ihu tai pira-pira watake hamil iku tak dilungale apa to bae minal amrodi saking pira-pira lara faklam mongko apa iku mau jenenge weruh sapa sira ing hamil watakululan ngucap sapa sira faklam mongko weruh sapa sira ing khotam ngene ya faklam mongko weruh sapa sira ing khotam watakul ngucap sapa sira badha dalika ing dalam saluse ngono kitabah awama ya muhyi ahini bikada wa kada innaka fa'ilul lima yasha lima tasha awama Allah ya muhyi udat kang nguripi ahini mugi nguripi tuan ing kula bikada klan mengkene wa kadal mengkene innaka karo sak temene panjenengan kufailun dat kang agawe lima maring barang tasau kang ngersakake sapa tuan ya arhamar rahiminahu welas-welase pira-pira kang welas mantai saben iku fala gawe sapa man dalikae mengkono-mengkono apa iku mau jenenge dalikae mengkono-mengkono itakhoda ya romko ningali sapa man alajba ing gegawokan minajakil umuri bayane saking apa iku mau jenenge bayane saking berhasile pira-pira perkara wa islahil ahwalian baguse pira-pira keadaan wa zawil amradilan ilangi pira-pira lara anil abdani sang pira-pira badan bi khaulile kelawan dayane Allah wa qudratilan kekuatane Allah wa kadzalika lan iku kaya ngono faidah ismu asmana wa ta'rufani al-khaliq wa asma al-khaliq wal muhyi lan asma al-muhyi man kang te sapane kata nulis sapa man ing al-khaliq ambe muhyi bil intizati kelawan den campur kamataro kaya loro sapa sira apa kho ing ngene ya kho terus bagus ya alif lam kha mim qaf ya surat arid iki ya asline khaliq karo muhyi tapi intizat dicampur surat arid cara hurufe ora diurutno ora kha lam qaf ga terus mim kha ya ora tapi di apa surat arid ya
Asline tulisan kholiku karo apa muhyi ngene ya makhoe dhisik bahasa terus ya bahasane apa alif lam kha mim qaf ning mburi ngono ya terus ya maneh ya iki imtizaj dicampur ora tarid tulisan kholiku karo muhyi tapi di ora tarid hurufe di ora tarid wa wadu malan nyelehake sapa man ing kholiku ambe muhyi engko nang sampean macane piye iki ya lah jene di ora tarid cara nulis zaid no gak dadi zaid ya zaid wae kan ya za dhisik ya za terus dal ya ora bingung ta macane ya aku mah dhewe ya bingung kok terus oh ya imtizaj dicampur itu ora tarik mangkane gak kena diwaca ya lah dipreteli lho jek nek diwaca lha iki dipreteli di ora tarik bisa dia wa wadu aku malan nyelake sapa man ing khaliku ambek muhyi kuwi khaliku ambek muhyi kuwi tapi di ora tarik kha ya alim lam kha mengko mau ya di ora tarik iki iso riwaten lah nulis model di ora tarik iki mau iso riwaten ing dalem wadah ing dalem lembaran minarasa sing saking timah ala swati kang ireng wa hamalat malan gowo apa iku mau jenenge khalik ambe muhyi iki mau sapa almarat wong wadon alati terus kitu kang gugurake sapa mar alwalada ing anak paina mongko sak temen mare kulatus kitu ora bisa gugurake sapa marang abatan ing dalam selawase ene wong wedok senengane iku gugurno kandungan wis meteng jare tapi digugurno ambre ben kae iso gugurno dikuwi ya ayo fadilan terek sapa janine wa widungane to janine mar'a aman te sapa niku aksara ngekake sapa tilawat tahu ing maca ya khaliku mau ya muhyi kuwi khaliku ame muhyi kuwi atas sora sing dadi apa khaliku ame muhyi kula ketiman iku dikiran atau mengko paring ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala an-nasra ing pitulung ya ima ing dalam perkara yuhawil kang nandani sapa man ing ma ya ima ing dalam barang yuhawil wa doaro lan weruh sapa man ala wa miti ulumiti bi ngatasi pira-pira angele ilmu tip ilmu kedokteran ilmu perdukunan walau alim malam tawara sopal atibau pira-pira dokter maing barang fi kang ing dalem apa iku mau jenenge tilawah kuwi ya tilawah ma fataru mengko ora kendu-kendu sapa atibak andikri saking nutur apa iku mau oleh kabeh muhyi iki mau ya painaman kana sak temene wong aksara kang kengkake sapa man mintilawati mas saking maca khole kambek muhyi iki mesara mengko dadi sapa man uyab amu paham sapa man ilajal abdani ing nambani pira-pira badan ya itu ya wiridan kuwi urusane karo Gusti Allah ditulung dhek nandangi apa ditulung karo Gusti Allah apa urusan kesehatan urusan ekonomi urusan kerukunan rumah tangga ditulung kok uripe ditulung karo Gusti Allah ngajekno wiritan al-khaliq al-muhyi al-khaliq al-muhyi al-khaliq utawa ya khaliqu ya muhyi ya khaliqu ya muhyi ya kewiritan kuwi ya penak iki lek kewiritan gak nganggo apa syarat-syarat timah bareng mau gak ya iki diwaca tok kewiritan ya khaliq ya muhyi ya khaliq ya muhyi khaliq yang itu al khaliq wal muhyi al khaliq wal muhyi awadat kang
awodah sing agawi awodah sing nguripi ya. Terutama kanggo pengobatan ya. Apa mau jenenge diparingi iso roh ilmu tip ilmu pedukunan ilmu pengobatan ya. Sampai dionekno umpama dokter kuwi kok sampai roh kasihate kuwi roh ijazah kuwi ya dokter ora bakal kendus wiritan wiritan al-khaliq al-muhyi itu ya. Iku wong lae di apa iku mau jenenge ajek wiritan kuwi karo Gusti Allah diparingi ngerti ilmu tip, ilmu kedokteran, ilmu perdukunan. Ya sembuh carane apa ndelalah didudui wong apa ndelalah ngaji terus roh gitu. Apa ndelalah oleh wong, oleh guru gitu, wis sembuh carane ya. Ya, apa ndelalah roh ya. Jere omongi wong ngono. Saman cakno mandi enak ya. Wa du'ara ala wa amati ulumi tibi. Wa inaman aktaro ya. Ila jalwaman ta sapa niku saala nyuwun sapa man. Allah taala ing asmane Allah Gusti taala ya asma'i kelan pira-pira asmane Allah. Al muqaddasati kang den sucake. Alati fi awali suratil hadid kang dalam awali surat hadid. Para samahalan nulis sapa man ing waro samahalan nulis sapa man ing asma fi khatamin ing dalam ali-ali wa ala qalan gantungake sapa man ing asma ya wa ala qalan gantungake sapa man ing asma ing atase man kana mongko napa doa man mustajaban mandi mabulan kang den trima ing insyaallah taala ayati lan ayati lan paring iman sapa wa taala Gusti taala maing barang salah kang nyuwun sapa man bizati kelan mulyane Allah wa nuri asma'i lan nuri asmane Allah al karimati kang mulya. Lah ngene iki ora nek syarat-syarat tertentu niku penak sampean gawe ahli-ahli teko tulisan iki masih dawa to gak apa ya masih dawa to gak apa tapi ada tulisan ana syarat iki teko mas lha kuwi kudu angel ya. Lah itu pas dol pas ndek napa. Lah gene syaratnya pokoke ditulis ning ali-ali ngene penak ya. Ditulis ning ali-ali ngene tok penak. Sampeyan gawe sampeyan golek kertas apa-apa sing gak gampang teles ya. Cara sing gak kena pengen awet ya golek apa sing gak gampang gak teles gak apa-apa ya. Sama tulisan kuwi ya. Sama tulis itu sampeyan bentuk bundur sama lebokno ning motore ali-ali gitu ya. Wis dadi ali-ali jan ya. Lah lek kowe bangsane Mas Timah kan ya angel dingkongko ya. Dingkongko kan ya angel. Lah lek kene syarat-syarat tertentu iki penak kertas apa bahan apa ya sing apa? Sing apa plastik apa sing gak apa? Sing teles gak apa-apa gak mumet sampean tulis. Sampeyan tulisi iki ya, tulisi apa kono sing miturut panduan iku ya tulis. Kok terus sampeyan buntel, sampeyan lempit ya, sampeyan lempit sampeyan bentuk bunder sampeyan lebokno ning nggon motone ali-ali iki ya. Lah iki dadi ali-ali to. Nah, kaya ngono iku. Iki ning awali surat hadid sampeyan goleki awali surat hadid asmane Allah ning awali surat hadid. Sampeyan tulis, sampeyan gawe ali-ali fi khotamin ini ali-ali. Iku donga-donga mandi ya wene ya. Mustajabna bulan insyaallah taala. Wa itilal paring ing man. Wa itilal paring man sapa Allah taala Gusti Allah taala maing barang sakang salah kang nyuwun sapa man. Bisa tiklan mulyane Allah wa nuri asma'ilan nuri berapa asmane Allah. Al karimati kang mulya. Waktu kalian teman-teman ana sapa batu salafi sebagai ulama samulama salah. Napa muga-muga paring manfaat sapa Allah taala Gusti Allah taala bihim kelawan salah. Idhamma iku idhamma
iku idama indalun kan nejo sapa ba'du ya amrin kan perkara dakar mengko dikiran sapa ba'du awal suratil hadid ing awal surat hadid wa akhir suratil hasin akhir surat hasr wa yaqulan dawu sapa ba'du ya rabbi ali kada wa kada ya rabbi tu pangeran kula if al mugi agawe tuwan di dumateng kula kadhae mungkin wa kadalan mungkin kaya di mongko nekani sapa wa Gusti hajate batu barakatil asma klan barokah pira-pira asma walayat lan pira-pira ayat asyarifati kang mulya wa ma ismu ana pun asmane al basir rupane asma al basir wasami lan asma asami iku fasmani mongko asma loro adiman kang agung karo man kang te sapa niku dawa mengelanggengake sapa man ala dikri mangatasi dikiran basir ambil asami wi sami amko krungu sapa man zajlal malaikat ing suarane malaikat wa malan paham sapa man almani ing pira-pira makna ing pira-pira arti min khitabil hayawanati saking pengucapane pira-pira hayawan lho iso krungu suarane malaikat iso ngerti bahasane kewan wis kaya akling dharma sampeyan dadi akling dharma ngerti bahasane kewan gelem wiritan apa ya sami ambek ya basir atau al basir asami al basir asami gelem macek wiritan kuwi wa mata sabani wa alqahuma nibake sapa man ing asami atau ismani mau iku nek atau al basir ambek asami kuwi pidune wadene dalem lengane kembang mawar wadanan lenganan sapa bi kelan nganggo dune wadin terus wadanan lenganan bi kelawan dune wadin apa saki lho kang abot sapa saki lu sami wong kang abot pengrungune wong gak patek krunguan budhek dilengani nganggo lengane kembang mawar sing kuwi mau ya sing apa iku mau jenenge dicemplungi tulisan asami al basir iku mau ya nulis asami al basir dicemplungno ning apa lengone kembang mawar sing teko kembang mawar ya terus gelenganan ufiya mung den paringi waras bapak fakil biidznillah ta'ala kana oleh dina ta'ala paman sapa niku akhoda ngalam sapa man kit ata khozabin ing sak tugelane kreweng mintan nurin tas dite mintan nur sing pawonan warasama humalan nulisi sapa man huma sama tok huma lan nulis sapa man ing asami ambil al basir kuwi al basir masami alega kata sikit wa ta'ala humalan maca sapa man ing al basir ambil asami kuwi alega kata sikit ida kelawan ping 1 asami 70 apane marotan ambalane wa alqahu malan nyemplungake utawa nibake sapa man ing apa yang mau jenenge nibake sapa man ing asami al basir kuwi fi zaitun lengo thayyibin kang wangi terus wa fatarohu lan manggang sapa man ing zait ala narin
ing atase geni. Nganu diping kan yo. Diping terus gene terus iki lafat iki. Amanah ngono ya. Iya. Iku nganu iki diping. Paman coret nisor gene. Paman coret tapi nisor ya. Sak kene diping. Wadahana ngono guruman. Wadahana lenganan sapa man. Wadahana ngelengani sapa man. Kelawan nganggo Z. Terus makkuron ngono. Gitu. Makkudan, Makkudane wong kang den bundeli zakari. Makkudane wong kang den bundeli zakari. Dapa mongko ilang anu saking makud dibundeli zakari tegese ya. Zakari ku mau lara. Ora kena kanggo nganu ya. Apa mah perkara yaji tukang nemu makud. Wadi takala surah ku surah tu gambari wifik. Gambar iki. Wa ma ismu al-asman awal khayr ban asmu al-hayyu al-qayyum. Kufasmani alhamdulillah.